Yo
Sing arep ora ono sing arep. Ono lho. Ngarep kowe wong. Oleh iki lho sing tutupe dhek on wae. Tutupe dhek kono ya. Ana rata-rata ngene iki wong ngene ndandaran niku. Bibite ditambahi. Kreme ta. Sampe tuku di bolongane, ana bolongane. Kok ora ono bolongane? Ayo wis diatur. Anu kok ora ngene ngono kok. Dene. Di egae bolongane. Gelak nak kating kok. Liru. Liru liyane. Tutup kok dene ya.